Dipethuk arwahe. Para maos, kedadian iki dialami kancaku. Ndak cekak wae jenenge Bambang. Sing wis ninggalake ngomah 2 tahun lawase ngumbara menyang Bali nyambut gawe, golek duit. Ngene ceritane Bambang marang aku. Bambang neng Bali ngontrak omah. Neng kono gaweane dagang bathik. Mulih saka ngidrake dagangane. Bambang weruh layang kumlarah ana ngisor lawang. Bareng dideleng jebul layang saka bapakne. Layang dibuka. Dene surasane akon supaya ora ketang sedina Bambang kudu mulih. Merga ngomah ana bab penting. Emane kepentingan apa neng layang ora disebutake. Sakrene wong tuwa mulane Bambang uga ngestokake. Ganti dina Bambang mulih kanthi numpak bis Cakrawala. Tekan Jogja jam 7:15 esuk. Sakrene Bambang entuk layang titipan saka kancane ing Bali kanggo adine sing sekolah ana Asti, jenenge Ngurah. Manggon ing asrama Purantara Putra Bali utawa Saraswati ing Baciro. Mula Bambang ora terus mulih. Nanging ngeterake layang mau menyang Baciro. Sak tekane asrama sing dituju, Ngurah seneng banget. Gandeng Bambang ketok kesel. Dene Ngurah dicandhet supaya ngaso dhisik. Bambang manut wae. Kegawa awak saya lan ngantuk. Bambang banjur turu bleksek ora sambat. Nglilir-nglilir, ngerti-ngerti wis jam 5:30 sore. Nalika goleki Ngurah ning asrama ora ana. Jarene kancane bocahe kuliah mlebu sore. Mula bareng wis adus, tanpa ngenteni mulih Ngurah, Bambang terus pamit mulih karo kancane Ngurah tunggal sak kamar. Kebeneran wayah sore, sisan karo mlaku-mlaku. Dasar wis 2 tahun ora weruh kutane. Tur yo sisan golek oleh-oleh kanggo ngomah. Tekan Jalan Malioboro. Sakwise entuk oleh-oleh, Bambang gumun. Dene ing pernah ngarepe kok ana andong mandeg. Bareng ditamatake nomere, Bambang gumun kaworan seneng. Jebul andong kuwi duweke Pak Yayat. Ya sing ngomong dheweke nalika isih cilik. Bambang banjur nyedak. Kebeneran Pak Yayat kok ya pinuju noleh. Tempuke mripat karo karone padha guyu. Lan Pak Yayat gage anjlok saka andonge marani Bambang karo ngatungake tangan. Bambang nampani tangan karo rada mlenggong. Tangane Pak Yayat krasa anyes kaya es. Bambang aruh-aruh dhisik. Sugeng Pak, piye kabare? Mentas gerah po, kok pucet? Wangsulane Pak Yayat kanthi ora kurang grapyak. Ya selamat le. Wah, mulih to iki. Wis, ayo bareng aku wae. Dasar aku ya wis arep mulih. Sedina iki mau kok rada sepi. Ora akeh penumpang kaya adate. Wong loro banjur padha munggah ning andong. Bambang munggah ing kusiran jejeri Pak Yayat. Let sedhela jaran banjur dilakokake. Bambang sejatine arep takon, Genio oleh janggol golek penumpang kok neng Jalan Malioboro.
ning janji ora kemecap. Lisane kaya dibungkem. Pak Yayat kondo ngene. Kebeneran lho Le, kowe mulih. Ngomah kuwi rak lagi ewoh. Wiwit mau esuk wis akeh sing padha teko arep rewang. Bambang nanjake kepengin ngerti. Banjur ewoh apa wong tuane kuwi. Ora Lek. Sejatine ngomah kuwi ana apa? Kok ewoh barang? Wangsulane Pak Yayat glayem sajak sedih. Wis to Le, kowe mengko rak ngerti dhewe. Tuwas aku cerita, kowe mengko mundak mung gelo, gedene malah susah. Becike saiki cerita liya wae yo. Bambang nyawang Pak Yayat. Dheweke ndungkluk sajak susah. Bubariku banjur nyawang mengarep kanthi penyawang sing kothong. Bambang wis njur ora wani takon apa-apa maneh. Mung Bambang batin. Gene yo wektu sing mung 2 taun. Kahanane Pak Yayat kok wis beda banget karo mbiyen. Saiki Pak Yayat wis katon tuwa. Raine pucet gek wis padha kisut. Ning ya lumrah. Dheweke mau rak mentas kondo yen lagi lara flu. Lakune Andong kaya tanpa ngrunjal babar pisan. Yen petuk motor kaya mung larap-larap sedilo banget. Rumangsane bantere Andong kok padha bantere yen karo numpak motor. Nanging kabeh mau dening Bambang mung dibatin. Angger arep takon, wis ana rasa sungkan lan kaya mung mandek nang gulu. Pak Yayat cerita werna-werna owahing kahanan ing desane. Saksuwene Bambang ana paran. Kanthi ora krasa ngerti-ngerti Andong wis mandek ning ratan bener ngarep omah. Sakwise mudhun Bambang ngaturake panuwun karo kondo. Ayo to Lek, sisan mampir, mengko ditutukake oleh ngobrol. Dasar aku ya durung mari kangenku. Iki ya ndak gawakake sarung Bali, mengko rak kena nggo salen. Pangsulane Pak Yayat karo ngrangkul Bambang kanthi swara groyok. Oh, tak terima banget ya Le. Dene kowe kelingan karo aku. Kuwi saiki wis ora perlu. Sesuk wae nek wis ngaso. Aku gage tilik ana. Mung puja-pujimu sing tak jaluk. Saiki aku ndak mulih dhisik resik awak. Mengko bengi aku mesti teko. Andong diputer menggok ngetan nuju omahe. Bambang uga banjur mlebu latar tumuju omahe. Lagi wae menyak lawang. Ibune metu banjur ngrangkul karo nangis. Tembunge pedhot-pedhot. Oh alah Ger, terima no. Durung bisa males kabecikan. Kowe selak ditinggal mati pamomongmu dek cilek. Pak Yayat kae rak ngajal kesasak truk sing rime blong, remuk sak andong lan jarane. Dene iki rak ngepasi 7 dinane. Kowe rak dilangi bapakmu to Le? Krungu tembunge ibune sing keri dhewe. Saknalika Bambang peteng panone. Awake krasa lemes lan usanane ngambruk. Mbok menawa wae kelingan lelakon sing mentas wae dialami. Prasasat durung ana 1/4 jam sing kepungkur.